Saiki Indonesia mulai saulan awakmu wingi piye? Darah tinggi ya. Pulang Indonesia malah darah tinggi. Waduh, ran. Ini sambil bosok piye? Bukannya awakmu pulang Indonesia malah oleh energi drink. Energi negatif. Ya, oleh energi yang jos ah. Bener enggak? Ngono, ngamuk bendino paketan urung teko ditakoni, "Sabar ya, Bu, masih antri di bea cukai." Telepon nek, "Di masih di bea cukai." Bolak-balik ngono ya, akhirnya aku emosi lah. Terus Ngantek tekan aku rene, urung teko paketane. Ngantek hari ini urung teko paketane. Kayak kopi ya? Iya, jalan nang Indonesia kok. Indonesia piye? Karu-karuan. Gak karu-karuan. Apa sing bikin gak karu-karuan, Ran? Iya, kabeh. Loh, kok iso lho? Apane sing kabeh? Bos barang-barang pengen emosi tok ae nang Indonesia iki. Lo. Kok ngono, Ran? Niat ngene ya. Numpak kereta ya rak emosi. Iya, emosi aku. Iki nganu gak enak iki wisan kok. Numpak kereta ya emosi. Entak keretane enggak, tuku tiketnya iki lho. Ayo cepet. Lah nyene kamu gak ngerti saiki serba online. Gak online. Kono ku kabeh iki barang-barang iki bisnis dibagi-bagi ning Indonesia iki. Dibagi piye? Nyatane nang yo nek walaupun online nang kuwi kan iso nang bandara nang kuwi nang stasiun kan tuku yo iso ta harusnya. Nyapa ngomong. Kalau langsung apa ya? Wae Sama. Hah? Ya. Gak iso. Sing gawe emosi ku apa? Sing gawe emosi ku jerene apa pasporku iku urung aktif. Urung terdaftar. Nang kementerian meneh ngomong. Lho, paspormu Terus durung nek urung terdaftar. terdaftar nang kementerian terus aku kok iso mabur teko mambak. Terus Terus iki aku iso metu ke imigrasi ya apa aku ngono kan. Iya Bu, di sini belum terdaftar. Saya aku coba terdaftar aku kok ngono kan. sistemmu itu kepruken ae Mbak gak ngomong itu. Terus aku ngomong, "Mbak bisa pegang komputer enggak?" Heeh. Coba Mas tak gituin. Terus iki nang di stasiun Kroya. Kediri. Oh, terus? Proyek malah lancar-lancar ae. Nah, terus Terus ya Bu, mohon ditunggu ya. Ora kae ora anu, ora nek. kowe stasiun arep nang ndi? Di Proyek. Oh, mulih nang Kroya. Ora waktu kae kan nang mampir nang Kediri to. Terus Kita mulai nang Proyek. terus Lha kuwi lho nang Kediri arep mulai langsung mulai iku. Ngono kuwi gak iso. heeh. Mari ngono nang Alfamart ya ngono kuwi. Meneh. Direne ora iso konek. Akhirnya aku tuku online nang Shopee kuwi dibantu. Iso. Heeh. Berarti kan asline iso to. Asline iso yang kok ning anu ae. Stasiun. Pegawene stasiun. Iya. Paling pegawai anyar. Lah iya nek sing kuwi barang sing wong lanang itu barang tak anu. Padha ae piye? Kayak pokok. Padha wae ora iso. Ngomongnya belum bisa, Bu. Nanti sore kesini lagi. Matamu ngene biasa. Nanti sore kesini lagi matamu ngono ya. Wah, kalau aku langsung sewot aku.
Lah. Gak iso deh ngomong ket mau bolak-balik. Jadi kayak ngono ya ceritanya. Ya emosi kok aku. Emosi tiada henti. Kene wis apik iso ngomong nek aku marah-marah ora enak krungu ya. Aku suarane ilang. Piye? Marah-marah pun gak enak wong krungu, wong suaraku ilang. Oh, ya berarti kan masalahnya kowe gak iso ngomong bisu ngono. Suarane ilang karena watuk. Oh. Gitu. Terus nang bandara pisan ya ruwet. Nah, bandara mulie tekone pase teko kae lho. Pas tas teko ruwet. Ora download apa wae. Oh, gara-gara internetnya gak beres. Yo. Bandara itu ngono gedine internet ae kono ora iso. Itu sapa nyeneni sapa iki? Wis Nek bandara nyeneni Pak sapa iki? canggih. Bandara yang nyenani sing duwe nggon Sapa sing denggon? kopi pah lho. Kopi mur. Oh, gubernur. Buka pipa kok salahno iki. Ya, buka pipa ya sidak ke bandarane, wong isine kuwi konek bener. Oh, di sini nggak connect. Ini gak konek. Jadi awakmu ne mumet dase. Gak iso ngisi ACD apa jenenge nek aran. Apa jenenge Fuyan? Kayak kopi. Nggak usah ngisi ACD ya gak iso. Untung ngene wong apik. Apike piye? Yo kuwi lho ngonekno datane dene nang Tapi bayar. yo ora sih ora njaluk bayar sih, tapi kan yo aku merasa terima kasih kok ae. Terus pakai I. Pakai piro? Keteh. Saya kedolan. Ya kan. Film ra kok wae. Kalau ini ngomong nggak usah, nggak apa, makasih ya. Soalnya kan lah. Nek lagi apa ora? Baik, kakak mau pokoknya sih dorong-dorong aku. Oh, gawe rompi. So, Nek tukang apa troli? aku juga, tapi gawaknya aku nggak belum kan. Ya berarti kan awakmu wong apik. Bandarane sing gak apik. Bandaranya api, Terus internetnya sudah api. Kurang. mungkinnya mules we. Siap. Sudah nunggu ya. Nah, bisa kok. Enggak lah, habis ini. Masuk. Iya. Siapa sih ngate mangan lontong rene ya? Padha rene. Oh, live Fuyan live. Nah, niki live. Rene ndang rene, mangan lontong wis mateng iki lho. Lontong apa lontong? Lontong sayur. Ayo. Bupati putuku, moga-moga putuku jadi Mantap. anak yang soleh. Kayak baik. Sapa putumu? Nek Diva, Moga lahir lancar, lancar. lancar. Anake sapa? Diva. Oh, dia putu we. Iya. Oh, the best ah. Iya. Yes. Ngeliat duit malah ngeliat. Duit malah ngeliat. Nah, salah. Aku penerus mulan. Sambil anak kan lika-liku. Nah, Karek ada Balik lika-liku. ngrasakne, ini saiki ya sambat nang. Gak sambat. Sambat karo bojomu.
Aku ki gak wajib mbok tambati lah. Mantap, ngono kan. Tak ngono. Ya, Ma. Selamat pagi teman-teman semuanya ya. Selamat berlibur Kamu berlibur. enak ngerapi lah. Kali ini kita ada di rumah saja, baru bangun ini ya. Pokoknya teman-teman yang lagi libur jaga kesehatan dan happy selalu. Kita di rumah mau menikmati nih lontong, sayur, terong, kacang dan kawan-kawannya ada di dalam. Terong kacang dan kawan-kawan. Terus ini lauknya tempe, ada tempe goreng, tempe mendoan. Nah ini pokoknya siap santap ini teman-teman ya. Si masak kayak reng kita potongnya. Nah itu sambelin ini kerongkongan kesukaan ibu-ibu, ayam kerongkongan. Nah, Hai panganan pirang tahun kan ngono kae. di Hai. Mambura. Wis Oh, taruh ini sambal nanti ireng kaya rupaku. Kok ora pangan. Yo apa kuwi? burger. Ya Allah, wis kaya ngono kok. Ya Allah, nyeran. Ya Allah. Ast. Nah ini wes mulai pembuangan rusak sampah. Om saiki Yudi, selamat pagi Om. Iki wes monggo Om sarapan. Iki sekarang itu lontong sayur Om. aduh, orang itu gampang sakit. Mbok yo lek Enak ayam ayamnya iki bareng, kayak Mas. kapan iki? Bojoku makan goreng deh ini, dek ngene. Dek inginane. Cek kena. Nah, Cek kena Ya, campur lah, sambel. kayak Ojo cek kena iku goblok, Domongi kok. Terus digok nang sampah. Di panganan anyar akeh. Ora usah mangan panganan bosok. Iya. Manuto demungi wong tuwa, kesehatan iku larang. iki untuk ngomel-ngomel jaga kesehatan, panganan dan blendera. Wong iku lho padha mati nom. Pengen mati nom ta? Mati yo sak tengah umur do mati kok. Ay manganan sampah. Iki calon mertua tapi gagal. Saya bangga dadi loro tuwa ya bendina ngopek. Calon mertua gagal. Ada Mbak Suma Zahra, selamat pagi, monggo sarapan dari Taipo. Monggo Ini juga sarapan. Taipo yang tukang masak. Taipo Tiran, Taipo pusin. Fusin. Nah ini Taipo Fusin tukang masak. Kalau libur weh, mulai Londange lho guys. didowo. Marem apa ora guys? Size Size-nya. size luar biasa mantul sekali. Yang ini gitu kesukaanku. Waduh. Ini potong desa nih. Hmm. Taipo Market, Mbak Suma Zahra, salam kenal Mbak Rani. Saya Rani, Taipo iya. Market. Taipo market nggonku. Belanja? Len. Sudah naruh bayi. Wingi aku kok kono. Lek liwat disopo-sopo ya Mbak ya iki wajahe. Iya ada wong Taipo, penduduk Taipo ini. Kalau libur dia selalu ke sini. Kalau nggak ke sini berarti dia lagi mudik. Ada Mbak Manda Gazala dari Zulong. Mbak Zulong Rani ki lho. teko, Mbak Rani Siapa? teko, enak tenan iki mestine lek Mbak Ya. Rani nek kene. Iya, Rene mangkat nambah. Rene. Mbak Mentari ki. Iya. Wah, iki menul-menul banget iki. Menul kayak aku lah. Nah, ya. Iki menul-menul banget kayaknya kurang apa jenenge? Perang banyu. Enggak, kurang ngisi. Makanya jadi lemes. Ya Leto. sukaanmu lah pas. Ya enak rek. Narene rek wis. Iki siap. Siap. Yang Rene sapa? Sapa Bu? Sapa kuwi Mak? Diana. Bu Diana. Jirene kamu kangen aku. Ini Palsu ya kan ini. palsu. Ini aku udah di sini nggak nggak kesini. Palsu. Palsu. Mbak Suma Zahra, sehat selalu Mbak, enjoy. Kapan Mbak Yuli? Ya wes pokoknya sampai libur ini. Rene ya, tiap minggu aku di sini. Enak pol iku masakane Mbak Rani. Nah. Ada duanya. Menul kayak inul.
Om Yudi, kalau di Solo itu namanya lodeh Podomoro. Iki lodeh kroya ya. Ini di Lungkas juga lodeh Podomoro, Om. Semua Iya. teman-teman kalau udah lihat kayak gini Nah, urung pasti Podomoro soalnya. soalnya ngerti sing di omah cek ngeweh. Nah, urung Cek ngiler. Podomoro. Isu-isu si Rani masa itu kita masih tidur. Ya Rene tete sing dadut-dadut bojoku. Kontang tangi sing tangi kok sindite ya deh. Salah Mbak, aku Fanling. Oh iya salah iki Mbak Manda Gazala ternyata dari Fanling. Oh, Tanggone Fanling Mbak Mila. Iya. Mbak Mila, kok Lela? Mbak Mila, kapan karene kok? Rene, Heeh. iki tak kon aku ngene. Aku janjian tanggal 25 ngumpul di Taipo. Masa apa? Hah? Masa apa saya? Tanggal sawe, mbok masa apa? Urungane request. Kalau nggak request. Aku teh masak apa ya? Apa? Ayam lengkuas. Oh, enak. Ayam lengkuas tapi kok ribet gorengnya ya. Iya, paling ribetnya orang ayam lengkuas. Dewe ayam betutu. Ini malah simpel. Tok saya pangan wong akeh. Wong Kediri asli, iki Mbak Ira Puspita Dewi. Bagaimana daerah Wonojoyo, Nderangin dan sekitarnya? Apakah sehat selalu? Apakah semangat menjaga loyanka yang di rumah? Nah, Oh, ini Mbak Wong asli Kediri kan? siapa? Lagi Joko Loyanka nek Kediri. Siapa? Heh? Siapa? Ira Puspita Dewi. Oh, dia Joko Loyanka. Heeh. Loyan kan sing mbok critakno Mang. Oh. Sekarang soalnya Pak aku raro wingi. doang ini ci urung di Oh, orang hire. orang hire soalnya kan si Sherly masih di Jeng. si Sherly masih di rumah. Oh. Sekarang kan di ICU. Shirley. Iya. Yo, alah aku ini. Merono ki ngene iki. Cah iki kelemon, kalau gak sehat. Ki opo ora wedi lho. Ternyata Laura tenan. Gendeng nang dalan aku ngono kuwi. Lho kelemon. Soalnya tak delok napasnya abot Shirley. Susah bernafas. Mbak Patitea, jenengan kan ada di kos WB, mantap betul gitu, so semua mantap Sini jiwa. Sini Nah. Mbak. Jadi kalau nggak kesini jadi aku gak sarapan nafsu makan, jadi sendiri. tetap pengen mangan nah. Ayo. Weh, jangan. Mulai. Mbak Zuma, Zara, makasih Mbak Potong Yuli. semua aja ya. Hah? Potong semua Iyalah, aja ya. heeh. Sisa nasi tak ran gitu bojoku. Iya. Lek pas aku kerja kan tak tinggal dia kan tak ada blenderang. Ngono kon sehat. Gak apa-apa. Senane bojo kan blenderang. Enggak nih panganan sing wis biyen-biyen tak bangun. Iya. Wis ngono kuwi, sis dina iki dipangan sesuk gak apa-apa. Sisuke kuwi aja mbok pangan neh. Minyake iku lho wis. Loh, sampean di Kepenjarong nanti kasih kabar Mbak hasil dari Penjarong seperti apa? Sopo? Patit ya, menjenguk temannya yang di Penjarong. Oh, I see. Isi, right? I know. No talking no money. Oi, Kak ajak aku ke penjara nih. Iya lah, kok jadi pun kok rewer-rewer. Yo Kak Koko kan cerita. Oh, enak Ran. Kabeh padha pengen Ran. Rene dong. Ini gadgetnya ini- Rani. Ini ya. Gara-gara- Lontong ini hari ini cantik banget, nggak tahu nggak kayak biasanya. Ya, hatinya lagi haule hatinya. Pulang dari Indonesia sumringah ya nggak sumringah. Goro-goro paketannya gak teko-teko teman-teman. Iya. Makanya kalau ngomongin paketan dia selalu naik darah. Emosi. Naik darah. Emosi darah tinggi. Darah tinggi. Aduh. Sing po paket iki pirang kerdus. Sadus gede yang jumbo kan lho. Apa sini inten nah? Oh, sisine barang-barang kali rong tak kuatiri wis itu mah. Apa? Mas tak lebokne. Mas gelundungan. Yo. Ini kok lawe uleg-uleg kan iki kok istimewir lawe uleg-uleg. Guys, lawe uleg-uleg guys. Piye ngene iki jalan duwe juragan kaya ngene iki ana duduk uleg-uleg piye jan. Lah kate pada bahasa beli, aku saiki sama saben. Jo gaya-gaya lho Ran iki Ran. Kok iso gua ya. Si
mangan sambel saulek-ulek jan. Siti guys, Siti. Saya cinta kesehatan. Aduh. Mbak Panitia habis dari penjara kasih kabar lo ya. Bagaimana? Iki mes ya. Busuk nggak? Mambu iki wis ngegon busa. Kamu? Terus nggak mau? Ya kan berbusa. Ih, kapan iki? Pengen aneh. Winginane. Astagfirullah, iki siput lho. Kok Iya. iso gawe bisa rapi. Kok winginane? Wis opo wong-wong iki ta yo. Ngomel. Obat jantung kan? Olahraga jantung. Apa iki? Olahraga jantung. Olahraga jantung. Ini kayak jantungmu berhenti seketipan. Masak dhewe ta? Gak, sakno nek kono. Nunggut. Good. Hotelnya tutup kapan? Hotel tutup. Saya banget. Oke. Alhamdulillah wis pokoke padha andum donga, andum kesehatan, andum kesabaran, sampean sing sabar ya, Mbak. Mudah-mudahan untuk Ayo, Mbak Bulan. Ira Puspita saya doakan sampean selalu sehat walafiat, rezeki lancar, Amin. kok endang turun visa. Bin. Nah, kabar gembiranya sudah semua beres. Dokumen sampean yang dari PT, insya Allah hari Senin itu kita masukkan dan nunggu jadwal bisa masuk submit Iku ke sing Joko konsulat. Loyan ka? Heeh. Ate Rene. Yo, pas aku mulai wingi kan dek belajar bahasa Kantonis karo aku. Niat nang Hongkong. Kebetulan Urung asli tau di Rene? Gorong. Makanya kan wis tak training nek omahku kan hampir Tapi wis Singapura. 3 minggu ya Singapura tapi tahun kawak tahun 2008 sebelum menikah. Saiki butuh nyelot akeh wis nikah duwe anak loro ran. Ah, masane. Omahe cek ngontrak dadi wis pokoke semangat berjuang. Semoga sukses nang Hongkong. Nah, bojone sih apik banget. Alhamdulillah. Sampean ke Hongkong itu bukan pilihan yang salah ya Ran ya. Ya enggak lah. Pokoknya tepat ya Ran. Yang penting kan ya teh berkeluarga, bojone sing amanah, Nah, amanah. Enggak salah. Wong wedok salah iki mergo wong lanang salah. ngono. Iya, ora disalahi wong lanang wong wedok ora mungkin. Engko di demo karo wong lanang Ran. Oh, demo karo wong lanang-lanang ya demonan lu. Aku tak demo balik. Ini teman-teman ya, faktor dari rumah tangga bubar itu jadinya karena faktor dari sang pasangan lelakinya. Kalau pasangan lelakinya amanah, menjaga, Mana Fatona tablek. kok nggak play ngono darling ya. Iya. Dibaleni sik omonganmu apa? Amanah Fatona tablek. Kok patonan barang digogong kok. Patona. Mati terus digodhoi. Oh, jan. Oke. Wis tak dongakne lah pokoke. Amanah ya Ran. Heeh. Bojomu amanah gak Ran sing anyar? Gak amanah kene tak ewangi Amanah, gorok. itu. Tak ewangi gorok Ran aku gelem. kok. Ora manah yo kirimi surat ke kene. Ngono ya, gak usah pusing ya. Sing Gak usah padu-padu ya. ngapain? Duh, situ dah bojo. Sido lah, makane case iki cocok. Ya, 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 ya. Situ tiba Aku jadi pendukungmu Ran, tenang aja Ran. Kowe nek nyalak aku tak coblos Ran. Duh, Heeh. Pokoknya aku jadi pendukungmu. Dilarani wong lanang kene tak ewangi gorok Ran. Heeh. Wong nyambut gawe kaya ngene masak ya pinter. Wonge ya ayu menul-menul. ya, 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 ya. Guys, Ini ora neko-neko, Nah, tinggal iya. libure mangan ya masak dipangan bareng-bareng, kurang beramal baik yang bagaimana? kok masih- Jelaskan ya Ran. Lah iya. Kok cek dilarani wong lanang, mulai nek omah ya diumbahne sempake sing Lah iya. lanang. Walaupun Itu duitnya puluhan juta, ratusan juta. Ya, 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 ya. Kok cek dilarani njaluk di Entesi. entesi ya. Ajar wis, ajar sak keneke wis. Gak usah bingung Ran. Gak apa-apa, minta kesempatan terakhir. Oke. Oke, nggak apa-apa, selalu memberi kesempatan. Kesempatan. Mm-mm.
Nek. Sampai nafasmu main lagi. pengap-pengap ngono. Tidak ada ampun lagi. Amin, amin, amin. Bismillah. Dongane, Ya. dongane Ran, muga-muga tercapai impiane iso gawe omah nek sanding omah Quran. Amin. Ben dadi tangga Quran. Pun rena omah nang mburi ya lah wis. Buri awar sorpring, Iya, surfing. kancane gendruwo. Yo. Gendruwone Genderuane, nggon aku genderuane kabur kabeh kan. Gendruwone karo dheke lho wis hopeng. Emang dia nak genderuane ngono. Hah? Nang Kediri genderuane paling ya. Ya pring-pring kan nggon gendruwo to Ran. Mburi kan pring-pring. Nggon aku kabur kabeh kan. Ayo tak ceritani mistis. Iya. Wingi pas aku balik, Bro, temenan iki ora ngapusi. Ya, deh. Kan aku kan biasanya nek balik iku langsung ziarah Lek. Nang Mas Dino mesti ziarah sih. Lah iku ngantek iku enggak ziarah. Karena aku sibuk ngurusi omah. Omahku kuwi kotor banget. Terus Turu bengi, lawange iki grek. sing egrek-egrek Lah ora ro. nek omahmu. Heeh. Lho. Padahal jam tengah loro bengi, paneh grek ngono kuwi. Terus aku metu kan arep mungkin ke toilet ora enak sapa-sapa. Kok Dimas dolan urung balik, babe ya ora nang kono. Aku mlebu neh, Lek. Terus aku mandak turune setengah telu, moni neh. Grek. Iki lawan iki iku nek obah lho. Iki nek lho, Lek, ceklane pintu kae lho. Oh, kok ngeri ngono Ran, aku mau mampir omahmu Ran Lutfi. Terus mari ngono. Gak saiki mari ngono bari aku bari ziarah enggak enak. Kan apa-apa. Ya leluhurku pengen kuwi mulai. Ya iyalah, mungkin dan diparani. Iya, mungkin biasa kan ngono kuwi kan. Enggak enak yo kok keweden-weden opo enggak enak. Saiki mun papringan ngono aku bro kuwadang aku pring-pringan bakari bendino. Ya bakari bendino. Ran, Iki kok bakar. jarene Mbak Ira Puspitasari ngene. Iya, Mbak Mbak Ira Puspitasari, kok bener ya? Wong lanang lek apik iki pasti kita akan kembali baik. Iya. Wong wedok iku cerminan dari suami kita, suami itu. Ya. Iya, kalau istrinya apa suaminya baik, istrinya ya baik lah. Satu ya kadang istri baik, setia nggak selingkuh nggak apa. Tapi malas kerja. Terus males kerja, ya main, ya mabuk, ya ora tahu kerja. Iku bojoku mbiyen. Mantan bojo makane mbok pegat. Lek seneng kerja, ora tau leren-leren lah. Ya memang manusia nggak enak sing sempurna ya kan. Ya seneng ngono. Tapi nek gelem mareni ya dikek ampun, nggak kayak mareni ya terus saya rombong sang. Ya. Jelek iki malah enek bati rese. Ya. Kurang rame. Pas gak darling? Nah, pas. Mbak Diana nanti. Mbak Ayo. Diana cek luru. Diana, ayo rewangi hi'a. Jarene Mbak Ira Puspitasari. Matur suwun donganya. Muga-muga kesampaian nyampe Hongkong segera. Amin. Mbak, sampean teko rene tak gawekne rendang. Rendang, Singgal mungkin. nggak ada asam urat. Lho. Iya. Ya. Gawekne soto ae. Oh, dia lagi nonton sama ibuku jarene. Oh, Salam. Karo Bu Har? Heeh, Bu Har. Bu. Lagi yak-yuk sikile. sehat-sehat, Bu. Mam lodeh kali lontong sayur niki. Jenengan disehat-sehat. Heeh. Jaga kesehatan, makannya Amin. dijaga biar sehat, awet muda, awet cantik. Pikirane. Pikirannya sing Ya. ora ampung lho. Salah. Mantumu lho, Bu. Mantumu lho yang raya aku tok ae niki. Oke, menu hari ini nih, Enak. lontong sayur masakannya Rani. Wong gabru. Wong gabru? Mm-mm. Iya, saiki wong gabru. Tidak habis wong gabru ya? Aku senang gak dadi wong gabru. Kan cedek ke batasan Iya. kali tok. Betul tau omahe Bu Har atuh yo. Kok adoh piye ta iki ning genah? Mulai pano cepet iku ngono atuh. Gak roh. Enak jalan blusukan kok. Mo,
karo penak. Pak pedah ontel harus sehat. Pak laro Pak no. Pak nak pedah ontel kok gabru kok. Pak no. Pak no. Pak no. Tak lagi ngeruar. Aku udah ngomong aja kan. Nah. Ya apa dinep lawange? Hah? Lawange apa Kan dinep? kocok kan, ketok kan. Oh. Orangnya kan jenep. Kan ketok kon juga kan kocok. Lah apa gak apa buka? Enggak. Aku celuk-celuk tok. Budek kok Ran. Niko pada melompat ke kamar. Ada kelot. Ini pada tidur siang. Tak kedor-kedor. Ini kowe ganggu. Lah iya. Jam piro lho tekomu apa suk jam 6? Ora, wan kok jam piro sih? Jam piro, Bu? 10. Jam 11-an aku. Iya, Wong gak iso. dulu, mek sedilu terusan dhuwur kok. Dhuwur kae mari bar adzan aku balik. Terus nyang Salat dhuwur mari ngono toto-toto mulih kroya. Mulih kroya. Mulih nang ngomong. Jarine tak baturi lek masak Mbak Rani. Kapan saiki rampung? Ya. Lah wong sampean wis interview jarine sampean libur dina Senin sampe ngomong oke ngono lho, ya ora bakal ketemu to. Ayo. Iya to. Rugi libur gak ketemu saya. Aja ngono Ran, gare wong engko malah galau ora. Gak apa-apa Mbak, libur hari biasa tak wae blendrang ngono lho Ran. Oh iya. Masake kan Minggu mangane kan Senin, berarti kan blendrang. Dek kan interview karo majikane dhewe. Jarine libur Senin. Mau mandai ya dadai never mind jarine. Kok kene sambat tak ceplesi. Never mind yo wis ora apa-apa. Entek blendrang berarti ya kan. Blendrang. Heeh, pangga tak kengei Mbak sampean. Ya. Sorry, ngene masakan ngene iki wis pokoke pangga tak sesani dangge sampean. Mangan satu hari iki wis cukup nek kene mangan sedina pisan. Mangan enak rantel-telep. Badak gulu. Saya ngisi bensin. Jarene rendang kesukaane. Sambal kacangnya enak enggak? Enak banget. Anu kayak enggak nganggo minyak. Oh, disangrai. Larang kan? Larang. Piro sak kilo? Terus kan? Mulai aja. Entek piro mulih nyang Indonesia kan? Sakeh. Sak wulan. 50? Ngapa 70 entek? Lho kok nggih apa Ran? Ngumpulne dhuwit 2 tahun kok terima mulih sawulan tek 70. Enggak kabeh sih, entek nang anak lanang sih ya. Nek ora tak tinggalan kene sih. Aja dintentekne Ran duwite. Ora, cek akeh duit. Duit era ini masih banyak. Jangan hotel. Ya. Tak apa jenenge? Tak titip anakku barang, anakku. Anakmu. Ya kan depa barang kan yo anu apa jenenge? Dek mantu kan ora kae to, ya slametan barang ale ini lumayan lah. Slametan tok non tes 10. Kowe kan ora mulih ra suwe. Ora Iya. mulih suwe kan. Ora suwi mulih. Ara nek tisu ta? Iki lho, di sakmene iki lho. Oh iya. Entek melar-melar, guys. Ran jarene bagi resep rendang calon majikane Mbak Ira Puspita Dewi suka. Alah, rendang gampang. Rene sik. Pokoknya Mbak Ira ini semua resep dikasih jangankan rendang ya Ren. Iya. Cara menaklukkan majikan Iya. wis. Wes. Kene ngomong karo aku. Wis pokoke resep wis nek ngene rene kabeh ora mung resep masakan nih. Iya. Siap mental juga. Ya Ran? Tahu ya. Mbak Haririn A, ini sampai masih ke bagian live ya. Kita di sini juga masih ada ini lontong sayurnya. Jadi sampai nggak ketinggalan live hari ini. Wis pokoknya hari ini Ibu Kuran sampai naik kono ya jaga kesehatan. Oh iya. Oke, Bu. Wis pokoknya andung donga. Saling mendoakan, moga ketemu neh. Ya kudu ketemu to Ran. Iya, moga-moga kita bertemu lagi. Iki calon wong gabru. Calon wong gabru ketemu. Wes lho, wes gabru kok. Oh iya. Betul. Sah kok. Sah.
Ya Allah, kok pengen Mbak Rani, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wis langsung menggo nang toko Indonesia langsung enek, Mbak. Gak sama rasanya ya. Ah, Tapi nggak Indonesia sama. rasa micin. Saya tanpa micin. Apa micin tapi pakai umbel ini. Iya. Berarti Saya lagi ini nih. Apa hidung saya alergi sama air ke udara dingin jadi metu ketian dulu nih. Ya, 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 ya. Kakek mangan sambel. Perih do perih dulu nih. Iyalah, pokoknya libur Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu tiada bedanya. Sing penting Cuan. cuannya itu pokoknya gurih. Buru libur gak ada ngenteni duit. Sampai libur Gila sing kapan? beda iki lho. Ini beda Lomboknya ya, Lomboknya gak pedes ya kan? Oh. Lombok Indonesia. Indonesia. Ya, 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 ya. Umurmu berapa tahun kok semangat kaya Umurku iki wis separuh setengah umur. Kayak belandongan. papat Tapi lima? masih semangat. Papat lima ran? Eh, ya luwih ta? Kelahiran tahun piro? 48 aku, Lek. Papat walu? Iya. Masa papat walu ran? Damong iki Kowe kelahiran tahun piro ran? Hah? 79? Kok 79, 75. 75? Yo. Mbah wae ta bakno. Bawa. Mas kowe 79 wis budal kaji lho ran. Sama Kak. Jarine Rani, ojo urip nang Indonesia ndang mati ya. Ora ngajar ya Ran. Lah aku nek nang Indonesia pernah jadi nganu almarhumah Radi ngono. Almarhumah Rani ya, kirim donga Al-Fatihah ya. Iya. Ya, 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 ya. Saiki iya iya. Mbak Ira pun betapa diri ya. Tak dongane sampe nek Hongkong muga-muga kerasan betah pokoke. Ora betah ning Hongkong iki, Pak. Apa plak? Salah ora betah nang Hongkong, salah. Pokoke wani perih Wong pokoke. aku sing sembarang-barang tak lakoni nang Hongkong kok gak betah ya. Ha iya kae ya pernah bengi tengah wengi Gagal. jam 1 bengi antri mandi. Ngadeg nek ngarepe kamar mandi teman-teman dirasakne ya Nah. sama Rani. Mangan sego kerak tahu. Biasanya hanya dikasih kerak, wes gak apa-apa. Saiki, Tetep betah. saiki piyeran? Mloka mlaku ngarep Nah, nyicil mula wis saiki. bayari. Kerja gelen cara gelen gayeng. Ya, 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 ya. Penumpang gedeng di sana. Sampai dia. Apa gue celok kan? Awet nama lah ya. Sama saya Nang gue celok. Hongkong enggak koclok iki, ndang mate. Nyakitan. Kon. Nang Hongkong iki udah koclok. Berarti cara memanjangkan umur berarti ke Hongkong. Iya. Wis duwite lancar, ben bulan. Yo meli ora apa-apa, ngtrae majikan bayar. Ngono ya. Berarti gajinya sak omelane majikan ya. Ya iya. Wis Include. sepaket, Include. include. Aja belum gajian itu agak gelem omelane ya. Iya. Yo meli ya. Biasanya Trae- zaman now kayak ngono arek-arekan kan. Yang trae kowe bayar ya melono sak bawasmu. Susu lek kesel ngomel lek meneng dhewe. Ya iya, engko lek awakmu wis kerjamu wis bener majikane ora ya meniren lambene ya males ta komplain wae. Heeh. Pasti ya meneng-meneng dhewe. Ya, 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 ya. Ya rame-rame kudu komplain nah. Hak. Bosnya ora nek Hongkong. Oh. Sing kapan kae kan bosnya turun nek sebelah ngono kan. Pas Oh. renovasi omah kono kan kosong. Walah, pantesan. Jadi dhek sing komplain bos Iya, iku. bosnya lah sensitif to wong tuwek. Oh wong tuwek. Botak kan tak terus Urung ketemu botak. aku sih merekno. Lah iya, Pak. Jelas ketemu aku ya Pak, Mbak aku wis. Siti. Iya. Boleh ngene iki. Ya, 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 ya. Ajar karo Rani. Aku tuh ke Indonesia balik ngene iki. Aku wis meneng kayak gini. Anu aku nonton TV aku meneng ae. Kayak duitmu wis entek urung? Entek lah, reno-reno nggih reno-reno. Kok mlebu kamar enggak dompet sih. Kayak 500. Cair. Ya, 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 ya. Langsung terima kasih mbahku sayang ngono. Ya iya langsung I love you. Balanang bawa itu. Balik lanang to Mbak Wedok mana enak Mbak Wedok yo
Wis ra iso apa-apa nang ora dijumpo. Oh, bawa itu nang jumbo. Kayak itu ya matur suwun ya Ran. Ya iya, masa ora matur. Gak baper ya Ran. Nah, kuwi kaya aku kaya anak. Kaya anak. Wis maling ngono ya. Dijeki nganu, dijeki mangan nang kafe dekoral ceritane. Iku apa jenenge Tapino. Tapino. Pas. Kafe dekoral. Kaping karo mbahmu tok. Iya. Kan sapa meneh, Mbah? Ya awake dhewe lah. Mosok karo mereka ya ora mungkin mereka gelem. Mereka yo karo bokae karo anu kacemu yo karo bojone. Ngono. Lah sampean ya karo awakmu ngono. Dadi istri mudane no. Ya. Ndi adune? Apa? Apa alum foil ndi aluminium foil ndi iki opo? Bendi siapa Randy? Emang aku sing pasang. Iya no. Ajar misle weh. Oke teman-teman, wes cukup sampai di sini dulu ya. Jadi percakapan kita sambil sarapan nunggu Irani mangan lontong sayur nikmat sekali. Pangan-pangan masak-masak dewe, di pangan-pangan dewe. Soalnya kita baru bangun, jadi masih belum lapar. Ngopi dulu, nanti agak siangan baru kita makan. Jadi teman-teman Woi, aluminium yang libur kepengen foil main ke rumah, kemana? monggo silahkan. Menunya sudah ready, lontong sayur. Entek ya. Tempe goreng dan mendoan kayak gitu ya. Sehat selalu, selamat selalu libur, jaga kesehatan dan see you in the next video. Ya. Aluminium foil kuning endi? Ora entek, ora ana sing gawe kok. Kerantek kok gak enak. Kena ora diganti kok bleder. Wis ra karu-karuan kok. Ebret. Apa iki sih? Iki apa? Yo. Duk. Aku mencintaimu. Apa ran kok Mbak Iran? Bahaya ngono ya Iran. Waduh. Nang ndi to, Lek? Gemei lho ran. Wes ah. Lho, mbok sumpel ning ndi, Wes. Bro? Oke teman-teman, cukup sampai di sini ya. Sekian. Kita mau rehat dulu. Dan bye bye. Iki njero-njero kayak